Niku sing kula sing ngantos teng garis sing kula garis imun. Wa kana yaqul utus sholata atau iktus sholata nekani sira as-salat ing salat qabla nida. Bae syarate salat kena niat jamaah ya teko sedurunge azan. Wala takuno aja ana sira kal abdi kaya dene kawula asu kang elek. Layakte ora teko sapa abdu li salat hatta yutailah. Jogeman koyo budak sing elek, ora diceluk gak mor. Nah kayak kias parah. Boten iki kula cerita dados. Niki kitab kula beto ing omah. Kira-kira nyileh rugen ora aran duwe, Pak. Ndak kula niku punya kitab tafsir sing dadi ummu tafsir namine At-Tabari. Terus tafsir sing disenengi para alim-alim habaib iki kada kados tafsir Baghawi. Terus tafsire tiyang rasional kula nggih gadah. Tapi dari sekian tafsir yang saya baca itu seringnya itu tidak menjawab pertanyaan saya. Karena tafsir itu biasanya kalau kitab tafsir resmi, ini ruang tenan ya. Biasanya kalau kitab tafsir resmi itu menulis tafsir berdasar asbabun nuzul dan berdasar ikatan ayat ternopo ayat. Hasil akhirnya kula niku gadah keputusan dan itu memang sudah wasiatnya guru-guru saya, juga wasiatnya bapak saya. Maknani Quran ngangge ahwalul auliya. Ngangge perilakune para wali. Walhasil akhirnya kula tumbas kitab At-Tabaqat Al-Kubra. Terus kula duwe kitab jenenge Tabaqatul Auliya, klasmen para tokoh wali. Isi mbok waca wali sing klasmene nomor 95 napa 5. Pokoke mlebu ning ndi wong iki sing hafal Quran umur 4 tahun nomore pitu? 90. Nah, Sufyan bin Uyainah itu guru besar Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ngantos ngalim ngoten niku ngajine riyen teng Sufyan bin sinten? Uyainah. Terus Ahmad bin Hanbal, Imam Syafi'i ngajine teng Sufyan bin Uyainah. Zaman teng Mekah. Ketika beliau di Irak ngaji teng Imam Waqi. Ketika di Madinah ngaji teng Imam sinten? Malik. Cuma Sufyan bin Uyainah itu lebih spesial ke fikih yang sepuh-sepuh niku dados tasawuf. Jadi kalau Imam Syafi'i hafal Quran 7 tahun gawokno, gurune malah hafal gitu 4 tahun. Kowe malah penak meneh ora hafal. Ora usah ditulis teng sejarah. Nah, kelebihannya Sufyan bin Uyainah itu ngeten. Dados kula sakniki kan umure pun 43 napa 40 pinten. Kula sinau kitab niki sekitar 3 tahun yang lalu, diurut sinau. Sederhana gitu, Tabaqat Al-Kubra ini dikarang Imam Sya'rani. Imam Sya'rani tahun sekitar 911. Pokoknya piyambake menangi ngaji Mbak Zakaria Al-Ansori. Terus kitab niki sing damel klasmen para wali itu dikarang wali abad 9. Tapi wali alim mboten wong. Nah, saniki anggere wong terkenal wali kan rada-rada ra jelas ya. Wah, riyen niku anggere jenenge wali nggih wonge latar belakangnya ulama nggih. Latar belakangnya napa? Ulama. Mboten iki perlu kula terangaken ben sampean ngertos nanti kualitas maknane Quran niku gantung pemaknaan para wali. Ulama maksudnya ulama, gantung pemaknaan para ulama. Juga zaman akhir bahasa wali be ulama benten nek kiai alim disebut ulama. Tapi nak keramat dongane mandi ra ngalim lah disebut napa? Wali. Kalau ajane ya protes tapi ngono trene ngoten. Umpama tenan wong niku wali, tetep waline dhuwur ulama. Karena ndak ada sejarahnya. Wali yang latar belakangnya ndak alim itu lebih tinggi ketimbang napa? Ulama. Tapi ulama tenan nggih sing alim tenan, sing waras, ora seneng duit. Kaya syarat ulama itu gampang, mboten seneng napa? Duit. Sekali seneng pun didiskualifikasi pun Lho nak duwe angsal pokoke seneng ora oleh. Ngeten misalnya kalau contohno nggih, beberapa tafsir yang enggak mungkin dimaknani ahli tafsir, tapi semua ulama yang wali bisa memaknai secara benar. Misalnya ngeten. Suatu saat Yazid Al-Bustami itu masyhur, dia wali ya alim. Itu ada muridnya baca Quran wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha. Iku piyambake terus artine teng surat Zumar kan wong-wong nakal iku digiring ning neraka. Pas neraka nerakane wis dibuka terus dicemplungno terus bengok-bengok. Terus wong soleh lho nggih. Digiring ning swarga. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati napa? Zumar. Digiring wong soleh digiring ning swarga. Biar artinya ngoten, lah muridnya maca happy-happy saja nyaman. Wah senenge wong digiring napa? Lah niku Abu Yazid itu bengok-bengok nganti pingsan. Fashoha shoihatan nganti pingsan. Cek celakane wong iku. Wong muridnya tambah bingung. Wong digiring ning swarga dari apa? Ndak, saya ada ikut. Saya ada ikut itu. Wong kok ngono ya. Walhasil muridnya ya janggal, mosok digiring swarga kok disifati enggak saya ikut, enggak ikut itu orang-orang masalah ya. Ketika dia sadar ditanya, kenapa ya? Lah iya, wong ape ketemu pangeran ngenteni digiring, dekne ning ndi wae kok ora tau karo pangeran. Artinya kalau orang-orang soleh mau masuk surga digiring, ini kelasnya kok soleh-soleh sampean karena lama tidak dengan Tuhan digiring. Akhirnya Abu Yazid menjelaskan, enggak. Man kana jalisar Rahman kana indar Rahman. Orang yang dalam hidupnya itu selalu ingat Allah, pasti dia pak sadar waktu kiamat itu jajar pangeran. Terus dia baca ayat, Innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Gak aku gak melok iku, pasti aku sampai pangeran, jadi gak ngalami digiring. Nah, ternyata memang betul dalam klasifikasi tadi memang ada wali-wali yang gak ngalami hisab, gak ngalami digiring karena saurip-uripe mbek pangeran, sampeyan langsung ngawur pangeran, bahkan jadi panitia kiamat, jadi panitia apa? Kiamat. Lah orang-orang ini gak dihisab karena posisinya ada jadi syahid, jadi saksi. Kan nggak mungkin saksi diadili, ya, nggak mungkin saksi nopo diadili. Terus nanti naik waya kiamat, itu para nabi diundang. Ketika nabi diundang, terus para ulama juga diundang. Wes, saiki sekseni ya umatem sing ngaji ki sapa wae, sing tenanan. Ditanya. Ini disebut wa yaqulul asyhad haula. Jadi asyhad itu nanti ikut panitia kiamat, dia ada nggak ngalamin apa? Dihisab. Kenapa kok mereka ada di hisab? Karena dia di dunia itu tidak pernah punya nafsu, tidak pernah punya iroda. Pengen mapan yo ora, pengen sejahtera yo ora, pengen swarga yo ora, pokoke ciri khas urip ku apa? Ya nyekseni kekuasaane Allah. Nah takoki, kenapa kowe kok urip? Nggih ben kekuasaane jenengan. Kenapa kok melarat? Ya pancen ra iso sugih Gusti wong sing entakno sugih jenengan. Lah kenapa kok sugih? Lah jenengan paringi, pokoke ora roh, sugih yo ora roh, melarat yo ora roh, bodoh yo ora roh, pinter yo ora roh. Pokoke ora roh kabeh, pokoke uripe mau asyhadu alla ilaha illallah. Lah orang-orang kayak ini itu nanti gak kena hisab. Tapi konsisten ya ora umat-umatan mungkin ya. Nah, oke ya tahu ngono, tapi kan enggak napa? Umat-umatan kan bedak frustasi, biasanya kan weling pangeran. Nah itu namanya asyhad. Lah makomnya Abu Yazid Al-Bustami, makomnya wali-wali dulu itu tidak mau dia dikategorikan digiring. Mergo abdis tuh, koyo kawula sing elek. Salate ngenteni diundang, budak sing elek. Salate ngenteni juga kok kiai pengajian ngenteni diundang, dikek amplop, macam-macam iku elek ngenteni apa? Diundang. Nah, niat kiai ra diundang wae ngaji teko. Mulane kula mau diundang iki kira. Mergo kula mau dadi kawula elek, mulang wae kok ngenteni diundang. Kula ulang, buta mulang ae ora usah ngenteni apa. Ya ora panggo celuk wong liya kualat gitu. Ini aja cerita ilmu, cerita di. Itu termasuk Sufyan bin Uyainah itu fanatik. Nak ngandani rasional, kowe aja geman koyo budak sing elek. Nak moro ning majikane ngenteni dia itu istiqomah. Pokoke nak niat jamaah ya ora teko jenenge. Nak niat mulang ngenteni ra diceluk, pokoke teko nek nak niat mulang ya teko. Wong kula kiai niku nak Idul Adha, Idul Fitri ngaji. Alasane ya mumpung aku ora kepen ngaji, jadi apa? Ngaji. Jadi enggak ngenteni diundang. Muga nak kowe nglakoni perintah Allah ngenteni diundang, kal abdisu kaya kawula sing elek. Itu termasuk kehebatannya Sufyan bin Uyainah. Beliau guru besar Imam Syafi'i. Bahkan termasuk dalam mimpi-mimpinya para wali dipanggil termasuk orang awal masuk swarga. Dan Imam Syaroni tobatnya dimasukkan 95. Jadi di situ ada sekitar 200 wali yang disebut mulai Uwais Al-Qarni sampai. Nah, saya sekarang itu neliti. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan di klasmen walinya. Saya tidak punya kepentingan itu karena ya wali urusannya dhewe-dhewe. Saya itu punya kepentingan maknani Quran. Punya kepentingan maknani apa? Quran. Ternyata Quran di maknanya para wali itu lebih gampang. Lebih apa? Lebih gampang. Itu tadi misalnya kalau mau Quran kan kadang ketika kiamat itu gimana? Ini ruang tenan ya. Misalnya jengben kiamat itu piye? Yang kita pahami kan kiamat itu ya sudah ada sing mlebu neraka, ana sing mlebu napa? Swarga. Terus ana hisab. Sebetulnya teori hisab itu benar, tapi ini hadis sahih kan ada orang-orang yang nggak dihisab. Terus ada muqarrabun. Ada ashabul yamin. Nah, itu terus kelihatan maknanya wali bener. Muqarrabun wong sing parek Pangeran. Piye carane malaikat ngadili wong parek Pangeran? Kan gak sopan kan? Mosok jejer Pangeran diceluk, "Eh, rene rene tak adili, no, ngamalmu piye lho wis digandeng Pangeran kok." Oh, malaikat elek wong pinggire Pangeran kok. Jadi makanya ini contoh yang paling gampang. Ashabul yamin itu surganya masih bisa digambarkan. Termasuk kelakuan main kelon itu masih bisa digambarkan. Karena kelasnya terima ashabul yamin. Digambarkan di surat Waqiah fi sidrin makhdud wa talhim mamdud wa dzillin mamdud wa ma'im maskub wa fakihatin katsira la maqtu'ati wa la mamnu'at. Terus amen kelone inna ansha'nahunna insya'a faja'alnahunna abkara. Keloni bojo perawan ilang, keloni neh, perawan meneh. Mbok dikeloni ngono ae kegiatan. Dadi trauma bojo elek terus ya. Terus dendame itu terus amen ngeloni napa? Terus mangan-mangan wae, bar buah iki entek, buah iki neh. Buah di wa fakihatin katsira. Pokoke mangan, kelon, mangan, kelon, mangan, kelon. Itu ashabul yamin. Mungkin keluarga di sampean kelas itu tadi. Tapi kalau keluargane muqarrabin itu nggak bisa digambarkan. Muqarrabin itu di surat Waqiah disebut farauhu wa raihan. Itu tidak bisa digambarkan karena dia sudah dekat Tuhan. Makanya masyhur dalam cerita dunia wali itu ketika Abu Yazid Al-Bustami masuk swarga, Abu Yazid pelengahan, ditakoki mbek Pangeran, "Zid, kenapa pelengahan?" "Dulu saya itu punya murid banyak dan saya yakin mereka ahli swarga, kok tidak di sini?" Jawab Pangeran, "Ya ini swarga tapi kono do kelon do mangan." Ketika Abu Yazid melihat ternyata emangnya jenis swarga, ono jeneng pawon, ono sing kelon macam-macam. Terus kata Tuhan, "Kamu tahu kenapa Abu Yazid begitu? Karena mereka orientasinya ke swarga, kepengen nikmati widadari, nikmati makanan. Sementara kowe kepengen swarga, jen kepengen awor aku. Fa anta jalisi, ya si awor aku umatem ben ning kono." Ya, itu kan. Jadi saya yakin anda ini kalau di surga ada sopan, ora golek sing di swarga langsung kelon. Dan itu nggak apa-apa kan, tetap apa? Tetap swarga. Tapi tidak muqarrabin, tidak orang yang dekat. Jadi kok yo ngenteni digiring wae wasiko. Makanya Abu Yazid ana wong soleh kok digiring pingsan. Wong kok nganti moro Pangeran digiring ku piye logikane? Pangeran itu zat paling penting, paling krusial, paling saya ingat dalam hidup saya. Kok nganti aku ketemu ngenteni digiring ku aku kawula opo? Kan gak masuk akal ya? Lha nggih to. Misalnya sampeyan kepen ketemu anak, kepen ketemu bojo ngenteni digiring itu kan. Makanya Hikam kalau gojlok wong soleh sing diancam neraka. Hikam di kitab Hikam nak gojlok ngeten. Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil. Pangeranku gawok kok ana wong iku gelem ning swarga ngenteni dibleng. Lah ya wong kon marani Pangeran kok ngenteni dipetaki. Wong kowe marani pacaran sing mbok senengi ora usah dipetaki wis ninding moro. Tapi nak marani Pangeran ngenteni dipetaki. Lho kok ana wong kok kelakuane ngono. Cara wali wah aneh. Sampeyan ora aneh kan ora wali. Lah itu kan. Jadi aneh wong menuju Pangeran ngenteni napa? Dipetaki. Yusaquna ilal jannah bis salah. Ini monggo tabaruk kalian wali-wali, cara berpikir biar sehat. Di kula piyambak ngantos sak mangke. Kowe eling dijazahi bapak. Hak kowe aja geman niat nganggo niatem dhewe, niat koyo niate para ulama dhisik, para wali dhisik. Ternyata kula sing pun ngalim saged maca kitab kathah mawon nggih sering ngerasa salah hubungan kula mbek Pangeran, karena ternyata setelah ngaji para wali-wali dulu hubungannya dengan Pangeranmu ya luwih spesifik kayak tadi misalnya sampean bayangkan ada hisab, ada neraka, ada orang digiring ke surga. Ternyata perasaannya wali itu bayang digiring ke surga itu aneh. Karena mereka sudah ma'allah, sudah dekat sekali dengan Tuhan. Bahkan panitia kiamat tahu, karena nanti ketika Allah ngumumno teng kiamat itu wa yaqulul asyhad haula'il ladzina kadzabu ala rabbihim. Asyhad ini sudah di dekat Allah, terus jadi saksi. Jadi nggak mungkin orang jadi saksi kalau di kita. Nah ini sirinya, kenapa ketika Rasulullah minta dibacakan Quran oleh Abdullah bin Mas'ud, ketika sampai ayat fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i napa syahida. Kanjeng Nabi nangis. Piye Mas, sampean nak wis ning akhirat, kowe dadi panitia kiamat. Kowe tak dadekno seksi, sapa sing layak mlebu swarga, sapa sing ora. Kanjeng Nabi terus nangis. Nangis Nabi kuwatir nyekseni umate ora pantes mlebu napa. Tapi nak abjad ini nanti kata. Ini disebut walladzina amanu billahi wa rusulihi ulaika napa humus siddiqun napa wasyuhada wa inda rabbihim. Terus kita bener lah inda. Jadi orang-orang top pun napa inda. Inda mana napa? Sandinge pangeran. Nah sandinge pangeran mlebune swarga ngenteni digiring apa sing swarga. Wis sing swarga. Mulane lah di sini ini Abu Yazid gak gelem. Wong gak ben pangeran ngenteni apa? Digiring. Mergo makome pun wasyuhada'u inda. Inda ku sandinge wis. Sampeyan saiki milih sing jero apa ngenteni digiring? Mboten napa-napa digiring ora apa-apa, tapi ning swarga wis. Ya tapi gini wow, sik kurang ajar ya. Sik napa?